ahli. Allahumma ij'alna minas su'ada'il maqbulin wa la taj'alna minal ashqiya'il mardudin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Ulama'ana al-kurama wa masyayikhana al-fudala, para alim ulama, bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, para sesepuh yang dimuliakan, yang kita takzimi, kita mohon restunya, kita mohon doanya. Sadat az-zu'ama, pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, yang sama-sama kita hormati, kita cintai, kita banggakan, Ibu Bupati Kepala Daerah tingkat 2 Kabupaten Kebumen, yang di bawah kepemimpinan beliau Kebumen mengalami kemajuan yang luar biasa, mengalami peningkatan yang sangat signifikan dalam semua sektor. Tadinya Kebumen termasuk kabupaten yang tertinggal di Provinsi Jawa Tengah, tapi di bawah kepemimpinan Ibu Bupati melesat cepat. Kebumen makin elok, makin indah, makin cantik secantik bupatinya. Mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat, diberikan kesabaran, keistiqomahan, kekuatan lahir batin untuk terus memimpin warga masyarakat Kabupaten Kebumen menuju Kebumen yang makin maju, makmur, sejahtera. Kebumen menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin Allahumma amin. Janji mau ngundang saya sampai sekarang belum. Sebenarnya pas hari jadi kemarin Kabupaten Kebumen beliau minta saya untuk hadir, tapi karena waktunya terlalu mepet. Kalau ngundang saya itu minimal 3 tahun. Lah beliau dalam waktu 3 bulan minta saya datang, emang gua cowok apaan? Tapi semuanya sebenarnya bisa diatur. Ya, orang haji itu ada yang reguler, ada yang haji khusus. Jadi kan kereta aja ya ada yang ekonomi, ada yang eksekutif gitu. Masa bupati kok nggak ngerti gitu. Masya Allah, istimewa beliau luar biasa. Jadi saya mengikuti perkembangan Kabupaten Kebumen itu luar biasa. Sampai kabupaten-kabupaten yang lain itu disalib semua. Keren, tepuk tangan untuk Kebumen. Ini karena dukungan dari masyarakat yang luar biasa, juga kinerja dari para kepala OPD dan semua komponen di Kabupaten Kebumen kompak untuk sama-sama memajukan dan mensejahterakan Kabupaten Kebumen. Alhamdulillah. Wes ngene iki nambahi apa ora ngene iki. Para pejabat yang membersamai beliau tanpa mengurangi rasa hormat, tidak saya sebut nama dan jabatannya. Sedang bupatinya saja belum saya sebut nama karena saya belum pernah menerima map dari beliau. Apa gobek-gobek apa iku? Camate gobek-gobek ngopo? Apa minta digeser di wilayah pesisir sana? Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil, yang kita hormati, kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat dan seluruh tamu undangan. Panitia dibantu keamanan dari Polri, TNI, sahabat-sahabat Banser, terima kasih partisipasinya. Hadirin, hadirat, Bapak, Ibu, adik-adik dan seluruh jamaah, hari ini kita diajak Ibu Bupati, tokoh-tokoh masyarakat dan panitia Desa Tlogo Pragoto Mirit untuk berhalal bihalal dan bersyawalan. Asal jangan hanya berlebaran. Karena sama-sama habis menjalani Ramadan, setelah Ramadan masyarakat Islam Indonesia itu punya tiga semangat. Ada yang semangatnya syawalan, ada yang semangatnya halal bihalal, ada yang semangatnya lebaran. Karena masyarakat Islam Indonesia itu memang ada tiga kelompok. Ada kelompok masyarakat Islam yang berusaha benar-benar islami, ikut Kanjeng Nabi. Ada kelompok masyarakat Islam yang sudah terkontaminasi dengan modernisasi. Ada kelompok masyarakat Islam yang masih memegang teguh tradisi. Kalau bahasa Mirit, wonten tiang Islam ingkang nderek ajarane Gusti Allah, wonten tiang Islam ingkang katut ajarane penjajah, wonten tiang Islam ingkang tasik ngugemi ajarane para simbah. Kira-kira yang paling banyak yang ikut Gusti Allah, katut penjajah, apa nderek simbah? Makanya tahun barunya juga ada tiga. Ada tahun baru 1 Muharram, ada tahun baru 1 Januari, ada tahun baru 1 Suro. 1 Muharram itu tahun barunya umat Islam yang ikut ajarannya Gusti Allah. 1 Januari tahun barunya umat Islam yang katut penjajah. 1 Suro tahun barune umat Islam ingkang derek simbah. Jenengan derek sing pundi? Misalnya tahun depan bareng dalam sehari 1 Muharram, 1 Januari, 1 Suro, semua dirayakan, diekspresikan. 1 Januari pusatnya di alun-alun Kebumen, pesta pora, kembang api, tiup trompet, nyumet mercon, ngundang artis yang goyangannya erotis. Kemudian 1 Suro tempatnya di Gerumbul yang terkenal angker tapi halamannya luas, pusoko-pusoko Kebumen ditokke kabeh. Kemudian kesenian tradisional, ada jaranan, macam-macam. 1 Muharram pusatnya di Masjid Agung Kebumen, isinya pengajian. Kira-kira yang paling sepi yang mana? Nah, para jamaah, jadi sama-sama habis menjalani ibadah Ramadan. Setelah Ramadan, masyarakat Kebumen itu ada tiga semangat. Ada semangat syawalan, ada semangat halal bihalal, ada semangat lebaran. Syawalan itu semangatnya kaum santri, kaum sarungan. Halal bihalal itu semangatnya kaum priyayi, kaum celononan. Sedangkan lebaran itu semangatnya masyarakat awam, kaum abangan. Sampeyan termasuk yang mana? Kaum sarungan, kaum celononan, apa kaum abangan? Ketoke malah irengan ketoke. Kaum sarungan itu kelompok santri, semangatnya syawalan. Kaum celononan itu kaum priyayi, semangatnya halal bihalal. Kaum abangan itu semangatnya lebaran. Semangat lebaran itu begini. Bulan Ramadan dianggap sebagai bulan penjara. Jadi memasuki Ramadan itu sedih seperti masuk penjara. Wis meh poso meneh. Sedih aku. Wonten mboten sing ngoten niku? Wonten. Ini orangnya sekarang lagi kipas-kipas. Ramadan dianggap sebagai bulan penjara. Amaliyah Ramadan adalah kerja paksa. Jadi hari-hari dijalani dengan terpaksa dan menderita. Maka di akhir Ramadan yang diharapkan apa? Kapan selesainya? Kapan bodone? Kapan rampunge? Kenapa begitu? Sebab sebelum Ramadan dia berkawan dengan setan. Begitu masuk Ramadan setannya dipenjara. Sedih karena kawannya dipenjara. Maka yang diharapkan kapan kawannya dibebaskan dari penjara. Ramadan mau berakhir ku seneng. Alhamdulillah posone karek rong dino. Ada apa enggak? Ya itu orangnya sampai sekarang masih kipas-kipas kok. Sehingga begitu Ramadan tamat, maksiat kumat. Begitu Ramadan selesai, ibadah prei. Begitu Lebaran ibadahnya ikut-ikut bubaran. Karena Ramadan nggak boleh makan, nggak boleh minum. Begitu Lebaran balas dendam. Makanya Lebaran hari kedua, ketiga do mencret kabeh. Ada apa enggak? Ada, aku ngerti kok. Ini orangnya juga datang, pokoknya orangnya agak gemuk. Itu hari kedua, ketiga mencret terus. Ya karena balas dendam, sembarang barang dimasukkan. Coba bukti bahwa Ramadan tamat maksiat kumat, Ramadan selesai ibadah prei. Kemarin bulan Ramadan dididik sholat malam, namanya taraweh dan witir. Masjid musola di Kebumen rame banget, betul? Nah sekarang Ramadannya udah lewat. Masjid musola di Kebumen kalau malam hari sekarang sholat malamnya lanjut apa prei? Kemarin dididik tadarus Al-Quran, rame banget masjid musola di Kebumen. Sekarang Ramadannya udah lewat, tadarus Quran di masjid musola Kebumen lanjut apa stop? Berarti Ramadannya sukses apa gagal? Itu semangat Lebaran. Maka Lebaran itu hanya tradisi kok, siapapun boleh ikutan. Nggak dilarang sama pemerintah, nggak dilarang sama petugas keamanan. Tapi tidak semuanya berhak mendapatkan Idul Fitri. Kalau hanya Lebaran silahkan. Meskipun Ramadan sama sekali nggak pernah puasa, boleh ikut Lebaran, silahkan. Tapi ya aneh, nggak pernah puasa kok ikut Lebaran. Itu kayak ada orang laki-laki pakai kolor tapi nggak katokan. Lah iya toh, wong nggak pernah puasa kok ikut Lebaran. Beda dengan Syawalan. Syawalan itu semangatnya santri. Bagi santri, Idul Fitri itu cuma satu hari, yakni hanya tanggal 1 Syawal tok ditambah til. Kalau digabung jadi tok, nah itu pasangannya nggak usah dirubah-rubah. Digenti ya jelek, tok tol jelek. Harus tok til. Apa yang diketawain? 1 Syawal tok. Idul Fitri cuma satu hari. Idul Fitri itu hari raya kecil. Hari raya yang besar adalah Idul Adha. Makanya orang Kebumen bilangnya bodo besar. Karena itu hari raya besar. Coba dari segi waktu, Idul Fitri itu cuma satu hari, tanggal 1 Syawal tok. Idul Adha kan 4 hari, tanggal 10, 11, 12, 13 Dzulhijjah. 1 dengan 4 lebih besar mana? Nah kan, Idul Fitri cuma nyembelih ayam, Idul Adha nyembelih Sapi. Ayam dengan sapi lebih besar. Idul Fitri cuma ngeluarin zakat fitrah beras 2,8 kg, 2 kilo 8 on. Kalau Idul Adha harus mengeluarkan dana besar. Yang kaya seperti yang di panggung ini. Loh, ya kalau miskin nggak boleh ikut naik panggung. Paling yang miskin yang doprok-doprok, dongsong-dongsong itu. Yang Idul Adha itu harus mengeluarkan anggaran besar. Yang kaya mengeluarkan duit untuk menjalankan ibadah haji. Yang sedang mengeluarkan duit untuk nyembelih korban. Lah yang doprok-doprok itu bagian menghabiskan dagingnya. Nah, santri itu adil. Yang kecil ya diperlakukan kecil, yang besar diperlakukan besar. Yang kecil dianggap kecil, yang besar dianggap. Ayo tuh sayang jawab. Sing cilik ya dianggap, sing gede ya dianggap. Jangan dibalik-balik. Sing cilik digedhek-gedhekke, sing gede malah dicilik-cilikke. Kaya wong Telaga Pragota. Kok aduh. Harusnya gini, Idul Fitri hari raya kecil, ya biasa-biasa saja. Wong itu hari raya kecil, perlakukan sebagaimana kecil. Idul Adha itu yang hari raya besar, harus diperlakukan sebagaimana besar. Lah Telaga Pragota kan kebalik-balik. Yang tidak penting dipenting-pentingkan, yang penting dianggap tidak. Contoh, sholat tarawih hukumnya wajib apa sunnah? Sunnah. Sholat subuh hukumnya sunnah apa wajib? Sunnah sama wajib lebih penting mana? Wajib. Berarti tarawih dengan subuh lebih penting mana? Subuh. Nah, di Telaga Pragota, Mirit dan sekitarnya, jamaah sholat subuh dengan jamaah sholat tarawih banyak mana? Katanya penting subuh. Lah itu kan kebalik-balik toh namanya. Halo? Loh kalau dibilangi yang bantah, ya pantas saja bah. Kalau taraweh itu jamaahnya banyak, subuh kan udah tiap hari. Lah taraweh kan cuma setahun sekali. Ya udah kalau gitu supaya jamaah subuhnya rame, khusus Telaga Pragota, apa perlu diusulkan subuhnya setahun sekali saja? Mestinya mikirnya kan kalau taraweh yang sunnah aja dikerjakan berjamaah, apalagi sholat fardu harus lebih semangat berjamaahnya. Mestinya kan begitu, betul? Betul, tapi lambene tok. Prakteke masjidmu kalau subuh okeh endi wonge karo cagake. Nah, berarti besok yang masuk surga para edan-edan sekalian yang saya hormati. Idul Fitri itu hari raya kecil. Ya kecil-kecil saja. Idul Adha itu loh yang hari raya besar, ayo kita besarkan. Lah rata-rata masyarakat kan kebalik-balik. Idul Fitri yang hari raya kecil dibesar-besarkan, anggaran dibesar-besarkan, jajan macem-macem, kue macem-macem, beli baju baru nggak hanya 5, belum lagi masih jalan-jalan, hiburan macem-macem, anggarannya dipol-polke sehingga hari raya besar kehabisan dana sampai nggak bisa korban. Betul apa enggak? Ya salah. Kenapa yang kecil dibesar-besarkan? Coba beli baju 1 saja, yang 5 untuk beli kambing. Lho ya meneng wong kelakuane ngono kuwi. Lha ini bukan hanya yang di bawah, termasuk yang duduk di panggung. Makanya izin Ibu, Nanti diinstruksikan itu anak buahnya suruh korban semua. Tuh, sak kapolseke. Malah ngene kok, bupati korban sapi berapa? Anak buah ngono ku guwaki ae ngono. Harusnya oh ibu korban sapi 5, mari kita tambah, ditambah. Dari Pemkab itu ada 150 ekor sapi. Gitu. Ngono, tapi anggaran pribadi aja APBD. Mosok pengen nyusul 4 kepala daerah. Ya janganlah. Enggak lah. Le, Jawa Tengah wis 4. 3 ya. Padha ya Jawa Timur ya ya. Wis to meneng. Lah itu gara-gara tak ingetin gak gelem manut tok. Tak ingetin lho gak gelem manut. Rumangsaku cangkem, rumangsane cangkem kuwi ra mandi apa piye? Lah kene wis oleh berita langit tok. Halo? Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, bagi santri, dan santri itu nggak harus orang yang tinggal di pondok pesantren. Siapapun yang berjiwa dan berkepribadian santri layak disebut santri. Meskipun pakaiannya gaya santri, jubahe klengsreh lemah, sorbane ombo 17 meter kaya Batman, sirahe diubel-ubel gombal gede sakbane praoto. Tapi kalau jiwa dan kepribadiannya tidak mencerminkan santri, nggak pantas disebut. Paham? Loh. Camat tapi jiwanya santri, pribadinya santri adalah camat santri. Bareng camat dan ramil yang jiwa dan kepribadiannya santri adalah dan ramil. Nah, bupati nek nyangoni kiai yang jiwa lho meneng to, yang jiwa dan kepribadiannya santri adalah bupati. Nah, santri ku nek ketemu kiai adabe piye? Ngono. Mosok salaman kok alus. Ngono. Santri meneng atau meneng? Sapa ngomong ngerayu-ngerayu mau? Ndak lah, saya sama Ibu Bupati itu sudah sehati. Sama-sama berjuang untuk masyarakat, cuma beda jalur. Beliau melalui jalur pemerintahan, saya melalui jalur-jalur seperti ini. Nah, ini harus sinkron, harus selalu kerjasama. Delok, lihat senyumnya, menggoda. Tapi senyum tulus. Saya itu bisa membedakan. Wah, aku bendino ketemu wong model-model. Sapa ngomong gak diundang maneh? Yo nyari kabupaten lain, wek. Emang di Indonesia ini kabupaten cuma Kebumen apa? Dong ini yang ngantri Kebumen ini sak pirang-pirang. Bingung. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, jadi santri itu adil. Syawal sampean. Semangat syawalan, Idul Fitri cuma 1 hari saja. Untuk apa? Untuk bertaqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan Allah menerima amal saya dan amal panjenengan semua. Nah, amal itu bahasa Jawanya laku. Apa, Bu? Nah, lakunya santri yang beridul Fitri ada 4, maka disimbolkan dengan kupat. Itu artinya laku papat. Jadi kupat itu bukan hanya ngaku lepat. Kalau kata orang-orang tua dulu kan gitu, kupat ngaku lepat, lontong olo-olone dadi kotong, lepet eleke disilep sing rapet, santen sing salah nyuwun ngapunten. Loh, saya kalau urusan kayak gini juara saya. Tapi yo kapan-kapan kalau diundang lagi saja. Loh, lah kita kan orang Jawa toh. Kok gak ngomong toh? Kita kan orang Jawa toh. Loh, loh. Yuk, ngapak itu ya Jawa. Madura juga Jawa. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Betul? Sama kita. Kita kan orang Jawa toh ya. Oh ya, orang Jawa itu punya tradisi adiluhung yang penuh filosofi. Sampean jangan rendah diri, ndak boleh malu jadi orang Jawa. Ya harus bangga lah, ngapain? Nggak usah menggaya kamu terus hitung-hitung bahasa Inggris. One, two, three, pat, mo, nem, tu, wolu. Terus ketemu sama orang, ya khair, ya khair. Menggaya ya khair apa? Irungmu pesek, ya khair, ya khair. Lek kita, ya kan kita sama-sama peseknya. Oh, nyong iki gelek bala rika. Padha-padha pesek ya khair, ya khair. Pripun sae kabare? Ngono wae. Nyonge rika, kula sampean, ora usah kadek menggaya ana ente, ana antum, pret irung pesek ana antum. Anyel aku ngene. Loh, kupat itu isyarat. Nah, akhirnya sama masyarakat dianggap jadi syarat. Jadi setelah Idul Fitri ada hari raya kupat. Di sini juga gitu nggih? Iya Bu, masih ada Bu tradisi kupat. Lah iya kan? Kayak menjadi syarat, padahal itu isyarat. Artinya laku papat. Apa saja? Satu, takbiran. Dua, zakat fitrah. Tiga, sholat id. Empat, silaturrohim. Nah, laku papat ini bagi santri selesai dalam satu hari, yakni tanggal 1 Syawal tok. Loh, hari kedua sudah nggak lagi seneng-seneng, hari rayanya udah selesai kok. Hari kedua ini udah nggak lagi seneng-seneng, udah mengikuti sunnah Nabi. Siapa yang puasa 6 hari bulan Syawal, melanjutkan puasa Ramadan setelah tanggal 1 Syawal, maka dia seperti berpuasa setahun penuh. Amin nopo? Lah wong ra poso kok amin. Lho puasa 6 hari kok pahalanya sama dengan puasa setahun. Gini, kebaikan itu kan dilipat gandakan 10 kali lipat. Al hasanatu bi asyri amsaliha. Kebaikan satu nilainya 10. Kalau Ramadan sebulan 30 hari kali 10 berapa? 300 hari. Padahal setahun itu 360 hari. Berarti kurang 60. Maka puasa 6 hari bulan Syawal kalau dikalikan 10 sama dengan 60, total 360 hari sama dengan puasa setahun. Understand? Gayane. Duh, kok masih puasa? Ya wong santri. Memang Ramadan sudah lewat, tapi aku tidak mau seperti umumnya masyarakat itu yang senang-senang pesta pora nggak jelas. Memang Ramadan udah lewat, tapi aku masih tetap bisa beramal dan beribadah seperti bulan Ramadan kemarin. Memang Ramadan sudah berlalu, tapi kalau malam aku masih tetap bisa sholat malam seperti bulan Ramadan kemarin. Aku masih tetap deres Al-Quran seperti bulan Ramadan kemarin. Walaupun kemarin Ramadan setan dipenjara, kemudian sekarang setan sudah dibebaskan, aku nggak mau berkawan sama setan. Aku nggak mau kalah bertempur melawan setan. Memang kemarin Ramadan pintu neraka ditutup rapat-rapat, sekarang pintu neraka sudah dibuka lebar-lebar. Aku nggak mau masuk neraka. Aku akan terus membiasakan Ramadan di luar Ramadan. Aku akan meramadankan bulan-bulan selain Ramadan. Walaupun bukan bulan Ramadan, tapi amalku, ibadahku sama dengan bulan Ramadan. Faham? Faham? Nah itu santri. Bulan apapun semangat ibadahku sama dengan bulan Ramadan. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya ditinggal Ramadan ini mesti sedih kalau orang yang punya iman. Sedihnya kenapa? Pertama, kesempatan untuk mendapatkan pahala sebesar-besarnya di tahun ini sudah lewat. Kita masih tetap bisa sholat malam, bisa baca Quran, bisa zikir, bisa melakukan ibadah macam-macam, tapi pahalanya kalah jauh jika dibanding dengan ibadah yang kita laksanakan di bulan Ramadan. Betul? Nah, banyak di antara kita yang kemarin menyia-nyiakan Ramadan, sekarang udah lewat, tinggal sedihnya. Dua, tidak ada jaminan kalau umur kita bisa sampai di Ramadan tahun depan. Betul? Kan? Ada loh yang nggak sampai tahun depan. Ada orang yang umurnya nggak sampai Ramadan tahun depan, itu ada tandanya. Di antara tandanya adalah dikasih ceramah nggak dengerin, malah main HP. Nah, langsung diselehke HP ini. Andaikan sampeyan tahu nilainya Ramadan, latamannau an takuna sanah kulluha Ramadan. Kata Rasulullah, tentu kalian akan berharap setahun penuh Ramadan semua. Udah nggak usah pakai bulan-bulan lain. 12 bulan Ramadan semua. Andai tahu nilainya. Tapi karena nggak ngerti nilainya, ya Ramadan selesai malah seneng. Yes, merdeka. Orang yang nggak tahu nilai, hidupnya pasti gagal. Nyaut, orang yang nggak tahu nilai, hidupnya pasti rugi dan celaka. Kenapa? Karena dia akan salah pilih. Padahal hidup ini pilihan. Ketika salah pilih, sengsara. Banter. Ketika salah pilih apa saja, jadinya salah pilih bupati, sengsara. Daerah-daerah yang salah dalam memilih bupati, ya ketinggalan, nggak maju-maju karena salah pilih bupati. Alhamdulillah Kebumen tepat memilih bupatinya. Loh. Melu tepuk tangan. Makanya mengalami kemajuan pesat. Ngono. Apa kuwi melu guyu-guyu anak buahe? Melu guyu-guyu. Loh, ya bener, Bu, salah pilih bojo sengsara. Lah sampean entuk bojo wis rupane elek, pelit pisan. Duit blonjo wis diparingke sampean dijaluk maning. Sapa ngomong diracun? Salah pilih apapun pasti dadine sengsara. Salah pilih penceramah, yo sengsara. Contoh, lo yang diundang penceramah yang provokatif. Masyarakat wis sampai guyub rukun malah diprovokasi, dadi pengkerengan, terpecah belah, atau yang disampaikan akidah yang nyimpang. Ayo, sengsara. Atau misalnya penceramahnya ndak pas, ya tiwas bondo ora rupa, hanya sekedar viral, tapi gak mutu, gak ada isinya, gak ada ilmu, gak ada hikmah. Habis acara itu gak dapat barokah, gak dapat manfaat, gak dapat ilmu sama sekali, cuma cengengesan tok. Lah itu kan rugi panitia, betul nggak? Iya viral tapi gak ada ilmunya sama sekali, gak ada yang bisa dipetik hikmahnya. Ya sengsara, tiwas bondo ora rupa. Makanya kalau nyari penceramah itu jangan sembarangan. Lah kalau kok keplokmu kok gak penak ono model. Lah kalau nggak ada isinya, ya memang rame jamaahnya, gebiarnya iya gebiar wong karena viral, tapi habis acara kan selesai, tidak ada asarnya sama sekali, nggak ada manfaat, nggak ada hikmah, nggak ada barokah. Rugi apa ndak itu namanya? Lah lek aku dadi panitia ya ora sudi aku. Ngopo lah mending duwite kanggo bangun dalan. Senenge bantu programnya bupati. Loh, lah ya to wong ngene iki modale ya enggak sedikit tok, panggunge piro, sound sisteme piro, ayo keamanane piro, konsumsine piro, korike piro, grup solawate piro, banyak ini biayanya kalau dihitung. Apa? Loh, itu nggak usah dia bahas itu. Itu nggak usah dibahas loh. Lah, kalau itu kan urusannya bupati toh. Nggak usah dibahas. Halo. Halo. Ya gara-gara salah pilih penceramah, ya sengsara. Nggak dapat apa-apa. Dapat capeknya, nggak ada ilmu, nggak ada hikmah, apalagi barokah. Ayo coba. Ya nggak usah dibanding-bandingkan, saya tidak bermaksud untuk membanding-bandingkan. Salah pilih bibit tanaman, ya sengsara, nggak mungkin panen salah pilih bibit. Wes to, pokok salah pilih apa saja. Lah, hidup itu pilihan. Ketika salah pilih mesti sengsara. Kenapa salah pilih? Karena nggak tahu nilai. Contoh, tangan kanan sampean pegang berlian. Segenggam, nilainya 10 miliar. Ya mahal berlian murni. Apalagi sekarang permata emas itu harganya meroket. Tangan kanan sampean pegang berlian, ini nilainya 10 miliar. Tangan kiri sampean pegang rumput segenggam, nilainya 2.000 rupiah. Dua-duanya tukke wedus. Ayo, kira-kira yang dipilih sama wedus berlian apa suket? Suket apa berlian? Berlian apa suket? Itulah pilihan para wedus. Kok pilih suket? Ya karena wedus nggak tahu nilai, taunya perutnya kenyang. Andaikan wedus tahu nilai, dia pilih berlian 10 miliar rupiah. Tuh kok ke suket, entuk suket 70 kabupaten. Lah karena dia nggak tahu nilai, malah yang dipilih cuma 2.000 rupiah. Jadi orang yang nggak tahu nilai mesti on. Orang yang nggak tahu nilai mesti. Loh. Ayo yang mau bantah keterangan saya naik, tak tunggu. Mumpung aku durung pindah. Halo? Kok pilih rumput? Lah wedus itu taunya yang penting perut kenyang. Karena wedus itu hidupnya hanya untuk urusan perut. Mulane ana wong tlaga Pragota urip kok cuma ngurusi isine perut, wong kuwi padha karo no pengajian kok mangan, berarti yo pengajianku ilmu apa panganan? Lah kok mangan ae kae, ayo. Kayak berarti wedhus nganggo BH. Ngapunten Bu, saya bahasanya seperti ini dari dulu. Maaf nggih. Jadi ini bukan bahasa menghina, merendahkan, ndak. Ini bahasa akrabnya Abah Anza. Aku tuh orangnya nggak bisa jauh dari kamu. Saya dari dulu nggak pernah berubah. Ya seperti ini, gaya saya ya seperti ini. Dari dulu ya ngata-ngatain orang lah, bahasa kasar kayak gini lah. Tapi itu kan merangkul. Kamu nggak ngerasa tersakiti kan? Malah merasa tersayangi kan? I love you, masya Allah. Heh, sing tuwek ra usah. Ngapain ikut-ikutan? Aku lo ngajak yang muda, malah sing tuwa di sini. Gila nih ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah udah, makanya andai jenengan tahu nilainya sholat subuh berjamaah, la tauha walau habuan, dari rumah berangkangan, kata Rasulullah. Wong setruk-setruk ini minta digotong ke masjid. Andai nilai, tahu nilai sholat subuh berjamaah, andai tahu nilainya. Tapi karena nggak ngerti, krungu assalatu wassalamu alaik. Oke, niki multi talenta bro. Ya Imam al-Mujahidin, malah kelonan no. Ngeloni cucu iki lho. Lah, karena nggak tahu nilai, andai tahu nilainya, assalatu wassalamu alaik. Masjid udah nggak muat, rebutan pengen berada di shaf depan. Ya meneng wong ora tau jamaah subuh. Loh. Ya karena nggak tahu nilai gitu loh. Woi. Masya Allah. Andai tahu nilai memberi manfaat kepada masyarakat, memberi manfaat kepada banyak orang. Ya Allah, kinerja bupati ini sungguh luar biasa. Tiap hari terus memantau perkembangan masyarakat. Ngono. Oh. Langsung diamini loh. Loh, iya lah, pemimpin itu kalau tahu ada rakyatnya nggak bisa makan, bukan hanya nyuruh orang ngasih beras, dibawa sendiri berasnya, diguluk sendiri berasnya. Masya Allah. Lah tapi kapan-kapan lah ini tak jelasno keutamaane pemimpinnya. Nek yang ngundang Pemkab kapan-kapan. Lah ini kan urusane wong Tlogo Pragoto. Wong yang ngundang ini Tlogo Pragoto kok. Loh kan, itu aja berharap kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah udah. Para jamaah ya. Sampean ki nyumbang piro jane? Ora nyumbang arep ngatur penceramah. Bupati lo meneng padahal arep nambahi. Meneng beliau, pangkatmu apa? Ora nyumbang ngomong-ngomong. Lah udah. Sampun. Sekarang gini. Bulan sesudah Ramadan, ini infak kelilingnya sudah apa belum? Ya wes nek sampun enak kari ngajine tok karo engko bagi-bagi sarung cap. Iki lho nek promo aku wis Indonesia bahkan wis mendunia sarung mangga. Sarungnya Abah Anza. Sarung mangga, sarungnya di meneng atau sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Sarung mangga, sarungnya dibuka, cari mangganya. Allahumma sholli ala Muhammad. Loh, ada apa enggak gitu loh. Kalau enggak ada ya beli. Eleng-eleng ya, kupat tadi laku. 1 takbiran, 2 zakat fitrah, 3 sholat id, 4 silaturahim. Setelah itu tetap amaliyah kita sama dengan bulan Ramadan, membiasakan Ramadan di luar Ramadan, meramadankan bulan-bulan selain Ramadan. Bulan apapun ibadah kita sama dengan bulan. Nah itu semangat orang Tlogo Pragoto. Keren. Berarti Ramadannya sukses. Ada yang Ramadannya gagal? Ada. Karena puasanya bukan puasa uler, tapi puasa ulo. Duh. Kalau uler memang sebelumnya jelek, setelah berpuasa berproses jadi kepompong, bahasa Inggrisnya the ngentung, keluar dia jadi kupu-kupu, indah, cantik, kehadirannya membawa harapan, tidak menebar ancaman. Kalau ulo kan enggak. Ulo itu meskipun habis puasa sama sekali nggak berubah, namanya nggak berubah, wajahnya nggak berubah, bentuknya nggak berubah, perilakunya nggak berubah, tetap ulo. Karena puasanya ulo hanya mau melungsungi saja, dia mau ganti kulit, kulit yang lama dilepas ganti kulit baru. Karena badannya makin panjang dan makin besar. Ada ibu-ibu mirit yang posone poso ulo. Jadi puasa itu hanya mau melungsungi saja. Ganti kulit, baju yang lama dilepas ganti baju. Habis puasa tambah lemu. Ada. Pokoknya sekarang orangnya duduk kakinya selonjor. Langsung ditekuk sikile. Itu puasa ulo, langsung bingung leh ngene-ngene. Cirinya orang yang puasa ulo itu kalau makan sahur itu sebanyak-banyaknya, karena dia takut nanti kalau makannya sedikit siangnya nggak kuat puasa. Karena makannya kebanyakan, akhirnya nggak sholat subuh. Terus ngapain? Ya melungker wong ulo. Bangun-bangun udah jam 8 pagi baru sholat. Usolli fardhu subhi ini mustaqbilal kiblati kawanan lillahi ta'ala. Itu ulo ada orangnya, pokoknya sekarang duduk sandaran tembok. Dilanjut apa enggak ini? Lah, para jamaah, kenapa didikan Ramadan itu harus dijalani dengan baik? Karena bulan sesudah Ramadan itu namanya Syawal. Secara bahasa artinya berkembang dan meningkat. Ini tuntunan kepada kita, sekaligus tuntutan untuk meningkatkan kualitas diri, meningkatkan prestasi ibadah. Baik ibadah mahdhah maupun ibadah muamalah, baik ritual maupun sosial. Bu, nah, setidaknya meningkat di bidang iman dan takwa. Karena ayat yang sangat fenomenal dan terkenal, paling sering dibaca di bulan Ramadan kemarin itu, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayat ini diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu, berarti iman, dan diakhiri dengan la'allakum tattaqun, takwa. Bu, dilanjut apa enggak? Oke, tak tambah 5 menit. Loh, kalau pengen lama gampang, rumahmu mana? Nanti aku tak mampir situ, tak ceritani dhewe. Piye, sampai subuh? Kok iya ya. Ya setidaknya meningkat di bidang takwa. Karena takwa memang kasta tertinggi, derajat tertinggi manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan hanya orang-orang bertakwa yang disediakan surga. Modalnya iman, makanya ini masjidnya Nurul lho, ora nyaut, masjidnya Nurul Iman. Keren. Hah? Oh, Masjid Al Iman. Ya udah. Ya nurnya dibuang ngono ae kok bingung. Masjidnya Al Iman. Oh, gandengane ana Masjid At-Taqwa, nggih. Ya wis ngene, rungokno to sayang. Kok aku memang sayang sama kamu kok. Loh, kalau aku nggak sayang ngapain jauh-jauh aku ke sini? Itu karena aku sayang sama kamu. Sopo ngomong kentir-kentir mau? Sakarepmu terserah. Kamu mau menilai apa ke aku, yang penting aku tetap sayang sama kamu. Aku nggak peduli apa kata orang. Pokoknya aku sayang sama kamu. Meskipun kamu nggak sayang sama aku tetap sayang sama kamu. Sopo muni gombal-gombal mau? Dibilangin kok. Loh, saman kalau baca Quran, surga itu hanya disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Uiddat lil muttaqin, disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Oke, karena waktu kita sangat terbatas, tinggal 5 menit. Saya akan sampaikan, munggah gentenono. Saya akan sampaikan takwa aplikatif. Ngerti pora diomongi tak aplikatif ngene iki, ngerti pora ngene iki. Ya Allah, iya. Wong ndi Telaga Pragoto. Wong Mirit ki terkenal ayu-ayu tapi enggak sayang, enggak. Aku nyandain kamu. Aku kalau bilang kayak gitu aku nyandain kamu. Biar kamu yang tadinya nyuekin aku jadi perhatian ke aku. Iki gayane wong ceramah. Jamaah yang tadinya nggak fokus biar jadi fokus. Ya kadang-kadang pakai bahasa seperti itu, tapi kamu nggak ngerasa sakit kan tak bilang kayak gitu? Ya enggak, wong pancen oon tenan kok. Ngene lho sayang, ngene lho. Takwa sosial, wes takwa sosial yang apabila kita lakukan kita bisa tampil sebagai kupu-kupu setelah sebulan penuh. Berkepompong. Tuh, ayatnya ini kalau innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa dimasukkan surga yang ada sumber mata airnya yang sangat indah. Air itu simbol keindahan. Tempat yang indah itu pasti ada airnya. Seindah-indahnya tempat, kalau nggak ada airnya nggak jadi indah. Sampai surga pun digambarkan tajri min tahtihal anhar, mengalir di bawahnya sungai-sungai. Orang-orang bertakwa dimasukkan surga. Insya Allah yang ikut ngaji ini sampai selesai adalah orang-orang yang calon penghuni surga. Ya, yang sampai selesai, yang pulang duluan nggak tahu saya. Ini belum sholat asar ya? Oh ya, nggak apa-apa. Sebenarnya masih banyak waktu, 1 jam lebih. Tapi kan ada yang rumahnya jauh. Nanti kita harus tahu, kalau saya misalnya kelamaan sampai jamaahnya nggak sholat asar, ya saya berdosa. Tapi kalau saya ngajinya terlalu sebentar, ya panitianya nesu-nesu. Bukan cuma panitianya, bupatinya juga mencep-mencep. Ceramah ora tenanan, kan mesti gitu. Ya sedeng, sedeng, sedeng. Saya juga tahu kok, penjenengan wajib sholat asar semuanya. Nggak boleh saya kelamaan sampai meninggalkan sholat asar. Yo, yang dosanya paling besar saya. Tuh, jadi insya Allah nanti ngaji selesai masih cukup waktu untuk sholat asar. Yang penting jenengan sudah niat toh. Udah, begitu masuk waktu dan niat akan mengerjakan sholat asar pada waktunya, nggak sampai keluar waktu gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah sekarang gimana keadaan ahli surga? Sampean-sampean ini akan dimasukkan surga. Nek sido. Lho sido apa ora kok? Akhidina ma atahum rabbuhum. Para penduduk surga itu bebas menikmati dan mengambil apa saja yang disediakan Allah untuk mereka sebagai hadiah. Masya Allah. Jadi nanti di surga sampean-sampean itu bebas mengambil dan menikmati apa saja yang sudah disediakan Allah. Nggak ada larangan, nggak ada pantangan, nggak ada sirian, bebas sebebas-bebasnya. Beda sama Nabi Adam. Nabi Adam dan Ibu Hawa kan udah pernah tinggal di surga, tapi masih ada pantangan, masih ada larangan. Wala taqraba hadhis syajarah. Nggak boleh dekat-dekat pohon ini. Masih ada larangan. Mbok gak dirungokno kok. Akhirnya Nabi Adam tergoda oleh iblis lewat rayuane Ibu Hawa. Kena Nabi Adam. Nah, sejak saat itu laki-laki itu kalau udah kena rayuan perempuan kalah. Ngono, wong aku baru kena senyumannya bupati aja udah kelepek-kelepek. Jadi misalnya beliau minta jadwal mau nolak itu udah kayak nggak bisa. Harus dicari-carikan waktu. Yang penting kan sesuai. Sesuai kesepakatan. Ngono lho. Halo? Halo? Bisa difahami ya omongan saya ya? Lah akhirnya Nabi Adam dan Ibu Hawa dikeluarkan dari surga. Karena apa? Melanggar aturan. Ini pelajaran pertama, surga nggak bisa ditempati oleh orang yang melanggar aturan. Faham? Ayo, dieling-eling. Surga nggak bisa ditempati oleh orang yang melanggar. Kalau ingin jadi penghuni surga, jangan melanggar aturan. Orang di dunia saja melanggar aturan pasti kena hukuman, pasti kena sanksi, betul? Nah, berikutnya. Nah, kalau kita nanti, kalau jadi masuk surga, insya Allah yang hadir di sini semuanya jadilah masuk surga. Nah, cuma tingkatnya yang beda-beda. Lah wis gak popo ngemper-ngemper sithik ra popo. Sing penting ora neraka. Non neraka ki kabare lara. Halo? Halo? Nah, sampean nanti bebas sebebas-bebasnya. Nggak ada larangan, nggak ada sirian, nggak ada pantangan, bebas sebebas-bebasnya. Maka kalau di dunia nggak ada orang yang bebas sebebas-bebasnya. Seenak-enaknya orang hidup di dunia, nggak ada yang bebas sebebas-bebasnya. Pasti masih ada larangan, ada pantangan, ada ketentuan. Ayo, siapa di dunia ini yang bebas sebebas-bebasnya? Ayo ngomong, oh, wong edan. Wong edan kae bebas? Ya ora. Sik diopeni karo negara, diatur sama negara. Ditampung sama dinas sosial, dididik, dibina. Ndak ada orang bebas di dunia ini. Kan wong-wong kadang-kadang lek ngomong ini, wong edan kuwi bebas. Bebas apane? Ya ndak. Dia mau udo terus, ya terus ditangkap sama orang, dikatoki kok. Ndak ada di dunia orang bebas sebebas-bebasnya. Pasti ada batasan. Kalau di surga nanti nggak ada batasan, bebas sebebas-bebasnya. Di dunia siapa yang bebas? Ayo, jadi kiai terus bebas sesukanya, semaunya, ndak bisa. Saya yang belum kiai saja ndak bisa bebas. Loh, bener. Orang lihat saya itu, ya Allah ya Karim. Makanya saya hidup sampean mikirnya kan kayak enak, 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 enak. Ndak bisa bebas. Ndak bisa bebas, bener ndak bisa bebas. Orang apa berhenti di SPBU mau ngisi BBM aja udah nggak bisa bebas. Pegawai, apalagi pegawainya tahu itu plat nomor mobilnya saya. Dikeroyok. Wong saya masuk toilet aja ditungguin jejer. Gar ya perkara minta foto. Ndak bisa bebas. Saya itu kalau ngopi, kan saya sering ngopinya di tepi jalan. Itu ganti penampilan, Pak. Nyamar, kan wajah saya wajah pasaran. Ya ndak bebas, ngerasa nggak bebas. Nyamar pakai kaos, topi, kemudian kacamata hitam. Itu pun saya mojok ke arah yang kira-kira nggak bisa terlihat orang. Itu pun masih ketahuan coba. Ndak bebas. Saya juga pengen dong sekali waktu jalan-jalan rekreasi. Pernah neng pantai ngono ku. Ya nggak jadi menikmati suasana alam wong perkara dikeroyok orang. Maka istri saya itu kalau belanja saya ikut, gak usah turun, neng mobil ae. Ya aku iki padha karo boneka kuwi lho. Ndak bebas, dipikir bebas sih. Ndak bebas sama sekali. Siapa yang bebas di dunia ini? Jadi pejabat, jadi bupati, bebas berbuat semaunya. Ini anggaran mau tak pakai ini, tak pakai ini, tak pakai ini, tak pakai ini. Siap-siap pakai rompi oren. Loh, jadi kepala daerah terus bebas sebebas-bebasnya, menggunakan kewenangan dan kekuasaan sebebas-bebasnya. Saiki dadi kepala daerah ki ameng-ameng nyawa. Lah iyalah. Bener. Takokne tuh. Itu loh mantuk-mantuk kayak gini. Ini tak sampaikan biar periode depan nggak ada yang nyalon lagi. Mesisan gitu loh. Yuk sekalian gitu loh. Loh, karena Masya Allah berat banget. Dengerin itu yang mau nyalon periode depan. Dengerin. Nggak usah biar ini ae. Loh, maksudnya sing remek biar ini gitu loh. Wis sekalian biar diterusin ngono. Wes. Lu siapa yang bebas? Orang kaya banyak duit bebas berbuat sesukanya. Kalau tiap malam ke night club, ajeb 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 ajeb. Minum semaunya, didampingi perempuan-perempuan cantik semaunya. Itu sama pemerintah dilarang. Oleh agama dilarang, perbuatannya terlarang, bayarnya. Loh. Siapa yang bebas pengen tahu aku? Mentang-mentang banyak duit, bebas memakan makanan sesukanya. Misalnya prasmanan, menu semua tersaji, terus bebas. Malah orang kaya itu terlalu banyak sirian. Apalagi udah sepuh, udah tua, mau makan ini, mau makan ini, mau makan ini. Ndak boleh kakan pantangan. Simbah kakung ikut prasmanan. Apa maneh gek ditutke Mbah Putri, gek sing wedok galake kaya asu manak kae. Gek arep njukuk iki ditampel aja kuwi. Ganti sate, sate ya ora entuk, kikil ya ora oleh, gak gari urip matane tok kedap kedip. Loh, iki ae ora bebas. Sopo sing bebas di dunia ini? Ndak ada. Polisi bebas, penegak hukum terus bebas berbuat sesukanya. Wong ra tepak bedil ndase dor ngono. Lah, wong yang di pundaknya udah bintang aja nggak bisa bebas kok. Kesangkut narkoba, sikat, gak peduli. Apa maneh lagi seret-seret. Ngono lho, Pak Ibtu. Sing doreng ya padha. No, tentara terus bebas berbuat sesukanya. Dipercaya Koperasi Desa Merah Putih terus bebas sesukanya. Ayo siap-siap pretel dan hati-hati penyelewengan anggaran. Loh, saya kan ngingetin toh, program dari presiden yang udah bagus itu, ya pelaku-pelakunya jangan menyalahgunakan, kasihan Pak Presiden. Ngono loh, MBG program bagus, ya jalankan sebagaimana program semestinya, ojo kakean disunat. Ngono. Koperasi Desa Merah Putih kawal sing ketat dan kawal kepala desa yuk kawal kabeh, ojo malah dijak kongsi. Dah Pak Kades sekian persen, saya sekian persen. Kawal yang bener-bener. Loh, ini program untuk rakyat kok. Ngono lho. Loh, saya itu di setiap ceramah selalu aksi bela melarat. Ayo coba teliti ceramah saya mulai dulu sampai sekarang. Saya selalu memperjuangkan nasibnya orang-orang miskin. Mulane sing tak sindir ya sing model ngene-ngene iki. Loh, mbok krasa mbok ora, tapi kan tujuannya baik. Ra trimo ya ben prei to. Ngono kok bingung. Wah, aku nggak takut. Loh, ngapain wong yang diomongkan bener kok takut? Orang takut itu kalau yang diomongin salah. Ngono. Coba omongan saya tadi yang misalnya salah yang mana? Coba saya diingatkan. Ya bingung kowe goleki, wong wis tak pikir wek. Izin dan ngono, ini yang sama-sama mengingatkan dan aku juga ngeman jenengan dan loh. Sampean ki yo meneng, aku ki merjuangno dirimu. Ngono lho. Oh ya mono yamene seprono seprene wong cilik nggo kalah-kalahan wae. Ngono lho. Lho, saya ini juga wong cilik kok padha. Saya juga dari keluarga TNI AD, Tani Angkatan Doran. Loh, rata-rata profesinya juga tukang dakwah, tukang idak-idak sawah. Halo. Piye maksudnya? Lah sampean kalau pengen bebas menikmati segalanya besok di surga. Nah, syaratnya harus jadi orang yang tak. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, seperti apa? Innahum kanu qabla dzalika muhsinin. Mereka dulu sebelum masuk surga, berarti waktu masih di Astagfirullahaladzim. Ngene diarani oon nesu. Padahal asline yo. Dulu sebelum masuk surga berarti waktu masih di dunia adalah orang-orang baik. Dia sukses hidupnya. Para jamaah, orang sukses itu bukan orang yang berhasil meraih apa yang diharapkan, tapi orang sukses itu adalah orang yang berhasil menjadi orang baik. Sukses bukan berarti berhasil mendapatkan apa yang diinginkan, tapi sukses itu berhasil mendapatkan kebaikan. Apa yang diinginkan, yang berhasil didapatkan, belum tentu jadi kebaikan. Faham? Saya ulang ya, soalnya nek gak diulang gak paham. Mergo wonge ayu tapi love you. Sukses itu bukan kok berhasil mendapatkan apa yang diinginkan, Tapi sukses itu berhasil mendapatkan kebaikan. Karena apa yang diinginkan bisa didapatkan, belum tentu jadi. Tapi kalau mendapatkan kebaikan, berapapun dalam bentuk apapun pasti jadinya baik. Makanya orang sukses itu siapa? Orang yang berhasil mendapatkan kebaikan. Orang yang berhasil menjadi orang baik. Stop, itu orang sukses. Ngono lho. Ketua RT berhasil jadi orang baik, berhasil mendapatkan kebaikan. Ketua RT sukses itu. Bupati yang berhasil menjadi orang baik, berhasil mendapatkan kebaikan, berhasil menjadikan kebaikan, bupati sukses. Sebaliknya, ra usah diomongke. Lo kan gitu loh, penceramah sama, ngono loh. Kalau berhasil mendapatkan kebaikan, berhasil menjadi orang baik, berhasil menebar kebaikan, yaitu penceramah sukses. Apa? Grimis. Ndak, wong ini tadi minta ya Allah hujan ya hujan, tapi ya nanti setelah pengajian. Nah, terus nanti malam terang lagi, soalnya nanti malam masih ada jadwal lagi. Tahu toh jadwalnya? Di mana? Datang ya. Love you. Masya Allah. Ayo, bulan ini Kebumen luar biasa. Hari ini saya di Kebumen. Insya Allah nanti akhir bulan ada agenda lagi ke Kebumen. Masih ada 3 apa 4 tempat gitu. Jadi aku misalnya nyalon kepala daerah Kebumen, ora dadi. Ya Allah ya Karim. Bu, orang baik itu seperti apa? Lah ini poinnya di sini. Ayatnya sering dibaca di setiap event halal bihalal. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas. Ayat ini ditutup dengan wallahu yuhibbul muhsinin. Kriterianya ada 3. Ada berapa? Ada berapa? Pertama, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, orang-orang yang suka berinfak, suka bersedekah, baik di waktu lapang maupun di waktu sempit, baik di waktu gampang maupun di waktu sulit. Seneng sedekah, seneng semangat di waktu lapang, di waktu sempit, di waktu gampang, di waktu sulit, di waktu kaya, di waktu miskin, di waktu seneng, di waktu susah, di waktu banyak duit, di waktu duit sedikit, di waktu sakit, di waktu sehat. Itu calon penghuni surga. Soalnya ada orang sodakoh itu kalau lagi terpaksa saja. Pas gering sodakoh, bancaan, tapi nek sehat ora tahu sodakoh. Sampai tonggo-tonggone titen, kok wis suwe ya wonge ora gering. Soalnya orang lain dum-duman. Bu, sodakoh di waktu gampang, di waktu lampang, banyak orang bisa. Di saat lapang, di saat gampang, di saat banyak duit, akeh wong iso. Tapi sodakoh di waktu sulit, sodakoh di waktu sempit, sodakoh di waktu kepepet, lah ini yang jarang orang bisa. Penduduk surga itu orang yang bisa sodakoh di waktu sulit, sempit, kepepet. Coba saya pengen tahu. Halo? Ya Allah, gak direken aku. Halo? Kalau di saat gampang, oh enak kabeh wong iso. Panen mangga, buahnya lebat, dijual nggak laku, akhirnya dibagi-bagiin tetangga. Ya kabeh iso. Jual gorengan nggak laku, bagi-bagiin ke orang. Ya semua orang bisa. Tapi coba misalnya kepepet, ibu punya duit cuma 500.000 itu saja. Ibu sendiri punya kepentingan yang luar biasa mendesak untuk ibu sendiri. Duit cuma 500.000 itu, nggak ada yang lain. Ibu punya kebutuhan yang sangat penting mendesak. Terus ada tetangga datang minjem atau minta 500.000. Berani ngelepas? Ya ora iso mlebu swarga. Loh, kalau ahli surga berani. Lah nek wong Telaga Pragoto, lah wong aku dhewe butuh. Nyonge dhewe butuh tak paringne Rika. Nyonge terus priben? Nyonge kepriwe? Halo? Ya karena dia nggak yakin sama Allah. Padahal kalau orang yang bertakwa, penghuni surga berani. Kenapa berani? Karena yakin dengan jaminan Allah, pasti ada gantinya. Makanya orang kalau dikasih itu suruh bilang terima kasih, kemudian mendoakan jazakumullahu khairan katsira. Mudah-mudahan Allah membalasmu dengan balasan yang lebih baik dan lebih banyak. Artinya orang memberi pasti akan mendapat balasan lebih baik dan lebih banyak. Percaya apa enggak? Percaya apa enggak? Banyak orang yang sudah percaya sama Allah tapi enggak berani menaruh kepercayaan penuh kepada Allah. Percaya iya, tapi enggak berani menaruh kepercayaan. Aneh, padahal sama bank berani menaruh kepercayaan. BPKB, sertifikat tanah, sama Allah nggak berani. Woi, lo sama sawah lo berani menaruh kepercayaan. Buang gabah 2 kilo, berani. Kenapa? Karena ada harapan dapat balasan gabah 2 ton. Sama sawah percaya, masa sama Allah nggak percaya? Ya itulah mentalnya orang yang pelit alias medit. Ya biar sembuh. Tak gituin itu biar sembuh. Itu yang pegang kamera sampai meh ceblok kameranya. Halo. Yang kedua, wal kadhiminal ghaidha, mampu menahan amarah. Orang nesunan, orang ngamuan, tapi sabar. Apa? Sekali lagi. Sekali lagi. Hidup ini harus dijalani dengan sabar, maka yang bisa masuk surga hanya orang sabar. Orang ngamuan itu nggak boleh masuk surga. La taghdab walakal jannah. Ojo nesunan, ojo ngamuan, nanti kamu masuk surga. Nek ngamuan nggak bisa masuk. Polisi ngamuan nggak bisa masuk. TNI ngamuan nggak bisa masuk. Guru ngamuan nggak bisa masuk. Bupati ngamuan nggak bisa masuk. Kiai loh, emang iya kok? Iya. Ya kapan-kapan tak terangno. Iki soalnya waktune. Loh, kontraknya sama hujan itu tinggal sebentar. Kenapa harus sabar? Karena kita hidup bermasyarakat, kita bersikap baik kepada orang lain belum tentu dibalas dengan kebaikan. Betul? Kadang kita baik sama orang tapi orang itu balasnya jelek ke kita. Ada apa enggak yang kayak gitu? Telogo Pagotan ada apa enggak? Yang paling banyak tinggalnya di RT berapa? Maka sampean kalau berbuat baik sama orang jangan pernah berharap dibalas kebaikan. Kalau sampean berharap dibalas kebaikan, siap-siap kecewa dan sakit hati. Ayo, kecewa dan sakit. Guru memberikan ilmu kepada muridnya, mengajar itu loh. Lah kok guru berharap balasan dari muridnya, mesti kecewa karena nggak mungkin muridnya bisa membalas memberikan ilmu kepada gurunya. Saya ngasih ceramah ke sampean semua, kok saya berharap dibalas diceramai sampean? Ngantek langit nublek orang ngira. Halo? Bupati ngasih santunan ke janda-janda tua warga miskin, kok bupati berharap dibalas santunan sama warganya? Nggak mungkin, mesti kecewa kalau berharap balasan. Maka berharap balasan kepada Allah. Betul? Betul? Bu, jangan pernah berharap kepada suami, sakit hati. Bapak juga jangan terlalu berharap kepada istri, jelei. Ayo aku jujur, Bu, sampean sebagai istri menghadapi suami lebih banyak syukurnya apa lebih banyak sabarnya? Sampean le ngadepi bojo ki akeh syukure apa akeh sabare? Lebih sering dipuaskan apa dikecewakan? Pak, piye Pak? Berarti bapak belum bisa memuaskan istri, Pak. Mereka lebih sering dikecewakan. Lah kalau nggak sabar, bubrah. Apalagi kita hidup dengan manusia, kita hidup bukan dengan malaikat, bukan dengan setan. Kalau malaikat baik tok, setan jelek tok. Malaikat bener tok, setan salah tok. Manusia ada baiknya, ada jeleknya, ada benernya, ada. Maka ketika jelek, ketika salah, dimaafkan. Bu, suami Ibu manusia apa bukan? Pasti ada salahnya. Maka ketika suami salah, Bapak, istri Bapak manusia apa bukan? Oh, bisu itu gak jawab. Istrinya Bapak manusia apa bukan? Pasti ada salahnya. Maka ketika istri salah, Pak, dimaafkan. Bu, sampean kalau pengen punya suami yang nggak ada salahnya, ojo rabi manusia. Ya, gedebok iki lho, telatenono. Bapak, lah iya, tetanggamu manusia apa bukan? Pasti ada salahnya. Sehingga ketika salah harus Orang yang mau memaafkan adalah orang cerdas. Kenapa? Musuh dimaafkan, lawan dimaafkan, jadi saudara. Kawan, saudara nggak dimaafkan, jadi musuh. Betul? Kalau siapapun dimaafkan, maka siapa saja akan jadi saudara. Di mana-mana berjumpa dengan nondi-indi ketemu. Lah nek nggak mau memaafkan, di mana-mana ketemu musuh. Halo? Gitu ada orang nganti kiamat ora tak ngapura, nganti kiamat ora tak ngapura. Ada nggak yang kayak gitu? Ada, orangnya pakai jilbab warna hitam. Lah wong sombongmu kok ngungkuli Gusti Allah. Allah aja memaafkan kok kamu nggak mau memaafkan. Makanya ini pentingnya kita berhalal bihalal, saling memaafkan, sehingga kita mendapatkan Idul Fitri karena dosa kepada Allah sudah bersih, dosa terhadap sesama manusia juga sudah bersih. Minal aidin wal. Matur suwun, waktunya udah hampir hujan.